ceritane iki hari kedua ora ning ngendi-endi. Iki wis apik dalane. Esuk sampai sore ra ono Kita makan kayak apa-apa. budal lah nang Wonosalam. Kalau rencana yo budal lah. Gara-gara akhirnya njaluk duren. Ya wis akhirnya budal tutuk kono zong ora enek duren. Akhirnya mangan sego jagung. Dikai tombong. Durene enak. Pengin duren iku. Pengen kalau duren. Tak tukokno kolok duren ben gak Enggak kolok kelokan banyu. kan. Ya wis tutuk kono ora ono apa-apa. Akhirnya wis mari entek kabeh. Balik mulai ora enek apa-apa kok. Balik mulai hari kedua. Gak lapo-lapo malah dolan.